pada turubai jagat wis bengi. Sukike kan sekolah. Lagi pada apa sih patin gelisik baikku? Hah? Angkop bapak. Angkop. Konten nih. Kebut ya, dikebuti ya, ling mimi ya. Mengapa sih tir ah? Ogoan ah. Ay bobo emong yung bengi jigar man bobo. Ogoan ini mami sing ditega ang makmi berapa sih? Hah? Nangapa tati? Biasanya kami airkan bumbu dongeng nih. Olo olo olo. Wis gede-gede wis daluk cepluk masih pengen didongengi bay. Ayah Mimi tukang dongeng bay. Bagen Mimi kok bisa dongeng kang kadang kancil, kang kadang kura, mulai barik di sini. Dia enak-enak dewek. Pengen didongengi bar di disi. Muncik iku muncik boba iku. Tira Mimi kan lagi pengen kak bisa dongeng kak kadang bangun nih. Bangun anak-anak. Jadi noke pengen dongeng. Iya mi ambaran ambarin gue lalim mi. Iya Mimi kelingan lagi cilik. Lagi masih diasuh kenang wong tua. Yen wayahe turu bari dikebuti, bari dididisi, bari mboke Mimi dongeng. Sekadang pura, sekadang kancil, sekadang bango. Macem-macem ya lak ya. Rupanya ketagihan ini anak kita. Kau Mimi arep dongeng ya. Dongeng, arep wong dongeng. Gua anak pribasa goroh di ngae-ngae. Ya ngenes, ya si ngenes kudu dikebuki ngenes. Oke, mangkainan jenok ya. Nok, nami merk dongeng. Tapi suraya jangan tok. Ini bakal didongengi suri itu. Asale ana wong keliru, niru-niru, sing akhirnya ya keliru. Asal-asale mangkainan jenok. Dirongokna beli. Iya, Mi. Gelisi wong canarita boba de wong kanda. Ceritane ning kono ana nyirang dak umae parek-parekan sing aran Bikumar karo biwaresi demi kutangga parek pada rangda tuane duweni anak si jewang wadon harani. Bimar karo biwaresi jemu jenok umay tanggaan rangda kabe rangda tua kabe mung ari biwaresi jemu je setitik-titik dua pekaya artine umay ya teguh. Karange ya duwe anak arane Jisi Warsi anake Biwarsi tem barang anak kesimar arane Situr Marsiti jarane mung arbi Marsiti maje wong melarat no. Luruh isuk kanggo sore luruh sore kanggo isuk dadi anak kesingaran Turwati ku jawan bengi gawene luruh maning sawa-sawa bae luruh kraca luruh semanggen kengeran pisan luruh pangan sadinane aran bi umar bayi. Di situ dia wis ora duwe bapak. Bapane ku mati. Ceritane ning kono ya maklum arep ngarsi demes setitik-titik dhewe pepaya dadi yang ngomong melung.
Wonge nakal ning anak selalu dimanja, senajan anaknya wong melarat, anaknya wong ora duwe, pengen apa dituruti kabeh. Jadi nok turu kuje awan bengi tangisan be kesirian be sebab tangga parek sing tentu nek weru segala-galan. Yen jajan jaya are anake duar si demet tuku serabi ya sampe loro tangane kiwet tengen. Are si turu si je nangis bae delengaken pengen ora duwe. Cakupu sengaran warsi turwatine bude duit jenok dewe ke de duit ya orang lo kupai semono tangga parak melasyami nok maja kaya komun kunok karo batur warsi je jajan bay jabure kiwe tengen si turwati majero dwe jabur orang lo memangan-mangan sedina sepisah. Dewek emas senajan anaknya wong sederhana dimanja nih wong tuan. Saya suwe nok turwati nangis sambate kaya grantang maling-malingane temen dia rumah kita ki wong melarat dia gila-gila temen maling-malingane temen kariwis makinin sambate nok turwati tiadu lara kelawan pati. Dicaci maki bae ji bunuh kawan bumi didolani ga jeding latar mana jilunga pengen jadi tema baturan karo sira ujar melara jar si warsi itu jar aja marak-marak dibaca orang gablok konen jaluk mangan gitu. Nangis si kunonok si turwati ku balik wawara ni ngembok ni ngembimar ku galak pisannya bibi warsi hitam galak anak warsi hitam pejahatan ya. Dicaci maki selawasi murid mangka umat parak-parakan lawas-lawas tambah gede tambah gede. Masa jare zaman sekini kama ya wis masakku wis berak batok berak sandang lamun ana sing dinggo nyandang si lamun ana sing dinggo nyandang perawan cirik jenok cerita negeri si wong kandang si warsih karo si turwati ku perawan cirik. Wong isi galang golong dolan bareng apa bareng ayah kakak ngadi. Tapi jangkrak jenok singaran warsi, jangkrak banget itu jangkrak. Nakal, sobut belaga, sombong. Glisening cirarita, boba dewong dongeng. Maklumare anaknya bimar kuong batur pada kuliah melu kuli pada beburu ya melu beburu ceritanya jening kono jaman bungin ma jamannya wong jaman kuli nenun jenok nenunnya jening dur balong sebelah ini je balong saban dina saban bengi kerja nih nenun hari anaknya diwarsi demah wong dimanja dolan bayar lo kerja apa nyandang bagus mangan enak jenok harus si turwati mah jenok masih cilik gawis melu kuli melu beburu liseng cerita nenun ketrok surung gemblung lumayan jenok.
manok oli kambo tuku beras setengah kati di liwet. Sebab boke kibi maret bis jompo, jenok bis tua banget, bis orang bisa makanya. Barang di luar sidem seje, senajan tua gak masih gua-gua, masih rosak, bulannya anaknya dimanja ku jenok. Nenun nenun nenun, dia si temporong anok, sing selarak selorok, selarak selorok, keceplung jenok. Cemplung ning balong loh dadi situr wati kujeng lamun aduh kepriben maka lagi kagok-kagok kekuayang temen yen krungu ning mbok bisa digembugi dadi nangis situr wati ku nangsi si tempolong ku sing rigel mengbalok cemplung ning banyu ku no nangis nangis arep balik kuatir boket digebugi ngemboke singaran bimar ku bimar saniku dadi terpaksa aja no digogoni mangka bocah kurang mangan kurang nyandu celum ya katong si ya selulup ning banyu katone bapak diwakan daglisi wong cinarita bohongi wong dongeng no cerita neneng kono uje perasaan nene si turwati uje ning jero balung ke negara jero keraton kuyutane gede-gede umai bagus-bagus endah dipandengi wira banget kaya kota Jakarta upama mi bayi perasaan nenom turwati kun kuangun nama ning jero balong kunumi ya ning balong kun ku jenok atau nema ya balong hari jaret kita-kita nema tuh ne balong barang ning jerone ku jenok negara negara rame beli muka aja no wiwitannya gede-gede umay bagus-bagus lumba aja langka buang-buang ceritanya dari situ waktu ku jelendot ningbit pelem siwet pelem ku jenok bisa ngomong tur iku jacelingu kan mendurana pelem petikan toli panganan maklum bocah kelantar, maklum bocah kelaparan terus petik, dipetik terus dipangan selende maning jenok ngwiwitan bling-bling wit bling-bling mau bisa ngomong turwati lirikin mengdurana bling-bling mateng-mateng panganan bayi lirih jenengan mengduhur no si turwati ku oh iya ana blimbing petik dipetik di tangan lendot jenok ana witsawo bisa ngomong mana wiwitan ku jemi bisa ngomong nih ya dongeng ngarane dari wong dongeng kan dongeng ya iya iya Turwati jai kuning dhuwur ana sawo mateng-mateng metana jepanganana maklum bocah lok memangan biasane mangani kenjer mangani kangkung bae ana sawo ya dipangan sawone ana gedang dipangan gedange wiwitan pada ngomong dasar bocah wis ninggal tekaning mangsa wis kudune mana mono dolane mono titi swais mabak jadi rinjeno suwe-suwe ketemu karo gua karo gua nih gua naik buta ya maklum bocah ngelalu sih ada urip ning dunia yang ngatene ditotok kibaya ning anaknya warsi demi singaran warsi galak ya beli kejagan lamu nikene makaya nok tirah lamu konon galak totok kibaya jikunu no ditakali bae saban dadi kana manjing je seludu ning jero gua
No, gua neku jaya ambro, yang gede ya anggrom. Langkau wang, langkau yin. Selesap, selesap manjing. Suwe-suwe tak berwal, jebrol. Jenok buta lanang, buta wadon. Gede-gede matanya sebaskom, baskom jenok. Jenok gulune gede-gede kayak kebo umpama ni jenok. Ini kula yang merinding kumuyu jenok pak. Isi embuh artinya barang situr ku jarap melayu-melayu menti arep sambat-sambat ting sapa kayak dipupu bayu jenok lemas dedes suara dia tenang. Ya, pasangan majaret tur, adrurit kita melarat. Ning batu ditakali bae, wong tua wis jompo. Makaya radi sakar-kar pe bae wis. Tak buta ujar si turku. Wis cepaten anak kita ku je tak buta. Wis panganan bae jadar kita gurit sa mendening. Kadar gaji kita urip melarat bisoran anak sing ditipuri. Kadar gan urip jadi hinaan melulu. Suka mati babar pisan. Dipasrakan pisan jenok si turwati kuning buta wis gagelakan baje buta kita ki urip gasa mendening. Langka guna ni. Buta lanang buta wadon gemuk jenok cerita nining kono buta ngomong budek suarane tentu ne buta siamo Turwati aja melang aja watir sira biar tek pangan sira biar tek mangsa sira arep tek aku anak lamun sira gelem Turwati jauh sarap mati harap beli wis ngelalu be ku jenok. Ari Turwati sejanggepane ga wis mati kita wis. Mati wis lebih bakal bisa balik mana. Senyata ni buta mau ora ganggu ning diri Turwati. Malah kasih sayang malah melas pisan. Seneng-seneng di bunga-bunga Nambah dina Lising cerita boba dewong dongeng mo. Lawas zaman wis dadi beli di mangsa beli pangan kan aja no. Dianggap boneka di kudang-kudang disayang-sayang. Cerita ini desa kikir Turwati hilang, Turwati kecemplung cemacem tambah. Cerita ini kono Turwati permisi je karo buta. Aduh je buta, aku pengen banget ketemu karo mamar. Cemak saniku mati taurip je berkitaku jalan balik jenok nangis bang. Buta melas pasang. Iya wis je Turwati bakal sirap balik. Sebalik kok perangsanya ku jenok katone dermaga membatalan kinaja plenggak aja plenggok lempeng apa emang kau bakal ketemu karo dermaga gede jenok. Ceritanya digawani kunir jenok kru kunir kunir me kunir sing kuning karena kunir kru kunir sampai bulan jenok ya anak bangsa golongan telung kilo patang kilo kunir jare si Turwati iki kita ikang gua apa anggur-anggur mang buta di buta kita digawani kunir semenak ke iki artine gawani ku duit tak beras tak panganan digawani je kunir
tapi dasar bocah tuwek talia digawa jebak pun. Si kunir mawar kari-kari digawa-gawa bae. Gili sering cerita boba dewa kanda terus pak bual metuning duriartin metuning tempat mau maning. Geger jaga dosa desa kun ngurup kabe yen turwati uri maning. Wongku jenok tangga-tangga ku pada omong Turwati jurit maning, Turwati jurit maning. Bimar je bimar bagian jalak dika jika teka. Tangga-tangga nek ku jenok pada omong dan geger naikan lone mati. Sebab kecangklung ning sumur galong jero berang-berang dinor metu-metu. Dadi kana dirangkul jeneng Bimar. Serak ku Turwati. Tak selameti jeung sedulung dina wis mitung dina. Kaligane serak ku jurit maning, serak ku syukur no. Nangis. Tetangisan kara anak ade jemi. Kita ku sebenere bi kecemplung beli apa je perasaan kula-kula kuning kana ku je ketemu karo negara keraton bagus banget. Malah kita diaku anak ning buta lanang buta wadon. Balik digawani kunir iki jema sagembolan kunir isine. Bareng dibuka ku jeno si kunir mau ku dadi mas. Meru mas dadi mas mi dadi mas. Kunir ku dadi ne mas mi dadi ne mas. Dadi ka jeno ora mau ora bengen terus tuku karang terus gawe umah masih luih masa tuku mobil masih luih masa gawe toko masih luih masa gus nok mulane wong tuwekal ku jeno si Turwati ku nok sugi melawat dunia mentokaken wong sejagat. Asale bocah priatin, asale bocah wekal ngaji wekal sekolah lan tabah senajan ditakalini batur-batur yang ora lok ngelawan. Senajan luru mangan dadak luru eceng luru semanggen terima dewek. Mulane wong sabar kuno iku kedadiane dadine subur bayi. Geger wong sejagat artine Bimar sugi dadak-dadakan mobile pirang-pirang umay bagus gue pabrik gue toko. Biwar sidem terus mulai peleng ke gulune nyewot kesirian. Ya maklum Biwar sidem kan wonge sirik dengki musrik karo tangga batu. Iya je Ari Batur mah jadi anak itu nyugin nak nih wong tua. Biar Biwar Sidem eh ngaran si Warsih. Ningkono je si ngaran Biwar Sidem orang mangan orang inum. Kesirian. Orang lok metu-metu mengkel bae dugal bae. Bareng delengakan Bimare sugi suwaya-waya. Anaknya si ngaran Warsih diosok-gosok bae di umbangi bae awan bengi bayi. Takon-takon ning Batur jeina asale sugiku kepribenar den. Asale sugiku je mau nenenun ning pinggir balong, balong jero kuwen. Terus si kejebur oli pirang-pirang dina beli metu, dong metu tuli sugi. Takon-takon jeina mah. Diceritakna kabeh jeneng Bimar karo si Turwati yen mokono-mokono tiru jika nano dari si anak Warsih dem si Harun Warsih. Ya kita gaji tiru ya mokonon maning jeno enda-enda kecemplung maning kempolong plung jebur maning deweku dongi jebur ning bibitan ku hari mau ma si Turwati kaje anak gedang dipangan anak blimbing dipangan anak buah-buahan dipangan. Maklum ari si Warsih moyong asal bocah sombong dadi ditawani gablik lem dipangan.
ketemu karo buta ya ketemu man. Diaku anak ya beli gelem. Jember jiji. Terpaksa jaluk balik di pai maning jenok kunir maning segembolan maning. Gaduh kana jeberak lebakin artinya kita gak pada bay sugi kayak Bimar Sani, sugi kayak Turwati. Cerita nening kono apa sing mau dilakok nani si Turwati mang. Senajan si Warsi uga pada jibres orang nana sing dibuang selria persis kayak pun mung ning panganan nolak ning buta ya jijik. Tapi senajan mung konon buta welas asi masih angger dipai kunir maning balik. Tekening umat jenok dong edubu kaku beli dadi mas ya no. Dadi apa mi? Dadi arang, jarang beru arang. Arang, arang berarti bakar sate. Oh, mulane wong urip ning alam dunia beli kena sirik kritik musik karo tangga batur beli kena tiru-tiru boh dadi keliru boh kan dadi keliru ya no. Oli-oli wong nakal kuno kono sebab ari wong nakal sing kuasa orang ini ning wong nakal musik dengki karo sesama iku ora kena pantangan gede ya nok tira. Rungu beli mimi dongeng mulane nok aja ditiru ku tingkah laku si Warsi anaknya Warsi dengku nok nakal kau batu. Batu ngaji beli gelem ngaji, batu sekolah beli gelem sekolah. Jadi tiru ya nok tingkah lakunya bocah sing nakal karo pada batu. Akhirnya nok wong nakal kuna ketemu nekar mengkonon bayi tapi kari wong tukal wong tabah wong beriman. Gaya dari si Turwati ketemu karo seneng bisa nyukupi misanak sedulure bayi. Ari Warsi oli apa kena mau kah? Oli apa ya mi? Areng. Bakat Turwati oli apa kena mau kah? Oli emas mi. Asal Turwati bocah apa? Bocah tu bekal, bocah sabar. Pintar. Tapi bakat Warsi bocah apa? Bocah nakal mi. Nakal. Orang nurut karo wong tua. Wonge galak. Galak. Toli tokon sekolah beli gelem kon ngaji ora gelem ku oli-oli wong mengkonon ya no. Mulane mimi dongeng ora kanggo sapa-sapa kanggo anak putune mimi dhewe kedadian mi kedadian mi wong nakal bakal mengkonon wong bener ketenger wong alak tentara wong salah pasti
ay durung pada tumbai. Sampai Mimi ne pegel, masih pada melek bay. Turulah Tira, Tati. Mami dongeng Mimi. Ay mami pegel, Mimi pegel itu dengan. Durung arif Mimi, durung pengen bobo Mimi. Rameh kami sing ana rajane, sing ana wong bulete, sing ana wong perang kami. Ya, dah cuma nih mak perang wayang. Ah, maning bocah ke nyiksa kini. Dongeng apa maning? Mimi aku dongeng apa maning? Turu gabis demi ah. Ganti sing rame mi. Aja sing nes kami. Dadi dongeng apa? Mimi ya dongeng apa? Ya Mimi sih dia ngedongeng apa ya Yu ya. Masih kiyang sih Rai, masih kiyang rongok naik. Iya, ngedong dorong arim nih. Tapi bakal nabong dongeng di rongok kena. Sebab kabe isine wong dongeng gawa tuntunan. Wong nakal dadi emong kenen. Wong sabar dan dia mengkenen. Wong nurut karo wong tua mengkenen. Ku mengkonon ku aja melongo nganggur. Gimi Mimi dia dongeng si jimanung rame. Nah wong perang ya Mi. Perang dah wayang. Dongeng Hasan Husen ya. Oh, Hasan Husen. Tapi ya mbo dong kari wong dongeng kan sejen-sejen arane ga dongeng. Makan Mi. Iya dongeng ku arane goro di aeng-aeng. Aeng-aeng wong dongeng ku gawe omong aeng-aeng. Iya makin yang ceritanya no. Sari masih ki yang melek ya. Iya Mi. Ya wis lurus bae wis bokat lagi ketagihan. Kita bengene yang jaluk dongeng sih ning sembok karo si bapak. Iya makan jenok anak nyirangda maning, nyirangda maning. Rangga melarat maning, tua maning. Oh, siapa ya lamunan warane siapa ya? Daweng, bis daweng, daweng. Gelise wong kanda, gancange wong cinarita. Bobade wong bohong no. Bobat ku bohong pada bayi. Ceritane ning kono ana sewiji ning rangda tua melarat arane digaweng. Duwe anak lanang kabeh loro nok bocah kembar. Arane Hasan Husen nok. Si kakange arane Hasan, si adine arane Husen. Iku lanang kabeh bayi. Daweng itu jenok gawe ni luru kayu, ni ngalas kan luru godong, luru kayu. Husen ya masih cilik, ya wis masih cilik ke wis diajak-ajak luru kayu jenok. Ceritane ni kono jenok, di daweng saban dina luru mangan kunok oli adol godong, adol boros buru boros. Boros-boros ning alas. Saban dina gawe miluru mangan adol kayu rencekan. Si Hasan Husen senajan bocah wis diajak-ajak ning alas luru kayu kanggo luru mangan sadinan. Kadang-kadang jenok ya sampe luru godong, luru boros, luru bendara, luru ciplukan. Apa bae sing payu digawani pasar saban dina bayi. Wis bengkuk jenok singaran bidaweng wong wis bengkuk. Si Hasan Husen ke jenok ditinggal sing masih ning jero kandungan dadi bocah yatim. Guru bocah yatim. Maka bocah rodia bapak ditinggal sing awit ning jero kandungan berarti bocah yatim. Bapaknya mati kok nanti. Bapaknya
seniku bocah kembar banget melarate jeno banget ora duwene sing aran bidaweng buh no. Kadang-kadang jeno kluru mangan ora ketemu, sering-sering beli mangan, sering-sering beli ngliwet karena jagat di udan mangkat ningala sorakin apa maning bakat kecejang ning lara gering ya tekaning orang liwet ya tekaning orang mangan. Urip menderita ketelu anak gubuk cilik sak kepelencra den crot bayi umay gajeno sakajara ngonggone payon ulit pladra plodro kaya gubuk bonteng jeno menenge ganing tuang-tuang jeno korep bareng karo batur karena isin saking melarat-melarat tinggung. Gede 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 bocah mau sing dimpani ladang kuli ladang beburu olimet godong sabandina jeno esuk-esuk mangkat ning alas mengko jam sanga jenok balik gawa beras tengah kati diliwer ketelu anak dipang. Wis nyambar maja wis bujang tanggung perjaka cilik senajan anake wong melarat anake wong randa wong miskin luhur pisan cita-cita nih bayi sedina rong dina seminggu rong minggu si Hasan Husen ku jenok nangis bae bocahku karo adi jekununa dadi ditakoni jening bitawi san Husen siraku kenang apa jenang ora ilok-ilok siraku jeng lamun bae banyu mata neng limbang-limbang bae ku kenang apa sinang siraku aja gawe pusingi wong tua ji siraku ngerasa anake wong ora tua. Coba ngomong ngasiraku jalu kapan nang apa jisiraku lagi sakit jarin boke ku jenok jawab siasan kelawan usia naduma kulaku ora lara ora sakit ora puyeng ora pengen pakaian bagus ora pengen nyandang bagus ora pengen mangan sing enak rumah. Dadi pengen apa jeneng siraku bari nangis ku jeneng idaweng guna koni siasan karo Husen siasan Husen jawab aduh jemi mak jepang semak ngomong kampung mana undangnya gampang pulaku je terus terang baik kesirianing tangga batur Bature Husen, Bature Hasan, je pada mesantren. Kulaku jema pengen mesantren jema. Ma, ning kono ceritanya ora bisa ngomong si bidawing. Melolong matamu nang-nang banyu matane pating telepuk jenok sawise ngrongokaken anake pengen mesantren. Aduh nang ya siraku yang gila-gila temen dunang nangis semua bidang nah siraku mak gaji pengen nang nyokola nasira mesantren akan siraku pengen jenang tapi biayai kepriwen yang ngomong aja tapi durung jawab banyu matane wis pating telepuk di bidaweng. Bidaweng ngomong Hasan Husen ngomong emakku je pengen jenang nyekola nasira mesantren akan sira tapi apa sing kanggo biayai bisa beli-beliane jenang bakal mesantren kudu dhewe pakaian lorot telur
gaspol kudu duwe sarung mangkasira boro-boro jenatak siji klambi siji teles ning awak garing ning awak paduna ngajagawe sedining wong tua aja gawe nyenes ning semak jenang. Usen jawab, "Sema, kita jere pengen ditokok nak lambi bagus, topong bagus. Asal izin anak, ula arep mangkat. Lamun ing kene mah artine ngendi kuno? Artine mesantren kuno jombang ta? Atawa ning babakan ta? Atawa ning ciwaringin ya kene pesantren ngendi? Banten ta ngendi? Aduh ya, aduh, aduh jagate jek kuno. Asal izin anak bae jema. Ula mah jarep melaku bae, bu pirang dina, bu pirang wulan tak lakoni. Kenceng tekade kandel maksude ora kena dipengga-pengga, ora kena diblawe, ari bidaweng anggepane, dudu blawe. Wong mesantren iku kudu duwe pakaian lan kudu duwe ongkos, kudu gawa duit, kudu gawa beras. Sedangkan kanggo mangan sedina legan langka, dadi dasare langka biaya. Maksa nening bocah, mbok daweng ya wis lesmang, mbok atsira wis. Nekat mungkonon makarpe sira, wong tua makarin dongak namu gasing. Apa sing dituju ning sira jenang, muga-muga sing hasil. Kek jenang gawan duit ki telung blendong, jaman bengen mah blendong jenok langkar. Apa kamu mi blendong mi? Duit kricik, duit pengen mah blendong, sira mamang saya ngetak jaman sekin malang ke blendong. Nah, permisi jenok salaman. Terus diambung tangane mbok daweng ku ningasan karo kusen. Ya sampun jema, permisi kula kibade lunga mesantren lamun ning kene mah mendi mung banten ta mendi. Grembal-grembal gawa pakaian bodol, dibuntel ning sarung bareng gawa duit telung blendong, bocah loro mau jeno. Bus Luwung, bus Tegal, gunung dhuwur ditanjaki jenok, jurang jero ditenjogi, alas sengit dianjingi, kali banjir disabrangi, bocah loro ku jenok. Kungku melaku bae ku numi. Melaku bae jenok. Di rumah mobil dulu ya mi. Oh ya turung ana mobil zaman dengen menok. Turung ana mobil durung. Dongeng yo ari wong dongeng kan dongeng. Glistening cerita loba de wong dongeng jenok ning kono ketemu karo desa pecantilan lamun anu ana wong riung-riung. Riung-riung ku japa didadi usen ku je mampir takon dudu bajikin ki je mang bibi. Riung-riung wong riung-riung apa lagi pada ngandaka kenapa lagi pada ngobrol lah kenapa jepi. Driweru jenok ana mayit, ana wong mati. Ana wong mati nih. Terus dilep ning katil kar di pendeme baja ditahan jenok. Sebab mayit mau, wong mati mau diutang ning salah sewijining uwong ora bisa bayar. Maklum rupane wong ya wong keterlaluan lah. Dadi ditahan jenok mayit. Kena jekin mayit dipendem, tapi utang ning kita telung blendong bayarannya dingin. Jare si wonge tu kejem lah menanu mak. Kaya siapa ya ning kene nek? Kaya Darwan lah mukonon. Tawa kaya Toyib daspa mukonon sobut. Sedangkan keluargane wong melarat kabeh jenok. Dadi kan aja ayah gantul mayit gak dipendem beli, digawa balik diri ning gedalan. Ning kono ketangguan asan kelawan usin, banget melase banget sayange dadi duit telung blendong mau dinakaken kanggo bayar utange wong mati.
mau. Toli asane beli gawa duit ni. Ya pan duitnya dinak-nak kanggo bayari utang wong mati mau. Bakal beli bayar konane jebloli dipendem jeno. Saking melasi ya me. Ya pun kan wong arane wong bagus budi, luhur budi nih si Hasan kelawan Husen, bocah tua kalau bocah sabar. Dilalu deweke orang gawa duit, dilalu deweke puasa bay, orang mangan orang minum, duwe duit telung blendong ku jenok, dinakakening wong mau kak mayit. Nah terus barang dibayari utangnya mayit dipendem. Hasan mangkat maning jenok karo adik. Mancing tegal metung tegal mani, mancing lorong jurang jero ditanjak di jurang jero ditanjogi jenok sikile sampai pada melempung rambutnya kegubet ning suket kelawatan. Saking lawase beli mingguan maning bulanan, sampai pakaiannya runtang ranting, ora karuan ruan bayi. Nengah, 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 nengah. Perang sane Hasan kuji anak suarane ning jago. Kukururu, ya desa, imba baje desa. Diuruasi jenok, dadi pun kumbung bawa rasa. Padahal maning tengah-tengah alas. Pak jelegena, di anak kaki-kaki ning ngarepan jenok. Tengah-tengah alas, kaki-kaki ini wis bengkuk, jenggote ngawer jenok putih, baring gawe tetekan nganggo na jubah. Terus diandegaken bocah loro ditakoni, sira sapa arane pasangan arep mendi maksude. Terus jawab nok si Hasan kelawan Husen, aduh je bapak tua kaki gula kuje terus terang bayar TKD sing uma arep mesantren arep gulati kiai sing luhung. Oh je bari watuk jenok oklok dadi sirap arep mesantren Hasan Husen nggi je kaki. Ya wis tak dongakna jening kaki nyah je kanggo baturira dipaigaman jenok kris. Iya gaman keris. Apa kunumi? Ya pan kanggo batur je ngomong. Terus jare Hasan kelawan Husen ya wis kesuwun je kaki. Kali jare ketemu ilang bae jenok ceplas. Ilang dan karena mau kapasang main bu. Setan bu apa kunumi ya? Yang bu setan bu. Wong alusa bu si guruhune Hasan Husen. Mendi cikana kang Hasan kaki-kaki kaje ilang tanpa kerana orang buru kloyong buru kalor ngidu lejet di gawa ketik sepisan ketemu ilang bay. Nah berarti ning kono bay wis ketenger wong ala ketar wong beci ketitik. Gaman mau digoceki bajeno ora ucul-ucul terus tujuannya langka maning arep ngulati kiai sing luhung kiai sing sugi pengerti pendita sing nyata TKD ngati jare Hasan Husen tenimbang kita ora dadi wong pinter ora dadi wong onjo pengertine suka mati babar pisan ing tengah-tengah alas beli penasaran dilalak kresan ing ala bayi gegoda ninggang ning tumi baning badan. Ceritanya nung kono jenok ketemu orang rusing lor sing gudula ketemu anak buta belak kedok badannya sewaya-waya jenok buta maning arep arepan mangsa arep mati nih arepan ngelek nih Hasan kelawan Husen rikate nih Husen bodone nih buta ditusuk mati babar pisan letak semono mayan bayi. Wah butane mati nih mati butane rikate ning Husen bodone ning buta pasang Husen nyelusuk mamba belakakane tusuk kebru mati ya pinter temen ya min iyo gaman mau si kaki-kaki kan waksin tusuk akan terus dibedel jening weteng dongo dibedel jenok ana watune
Waktu wasiat pasang emang lumayan. Terus dijukut jenok waktu nek. Terus dikandut nih ngasan kelawan usir. Dimet gelisih bayi jenok ceritanya ketemu nih karo sawi jeneng pondok sing dituju nih dewek. Mesantren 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 nih kono selawas selawas. Akhirnya bocah perjaka tanggung. Berak biswaya rumah tangga. Geger kerajaan murat mait anak ngamuk yang manuk sinyot tropi mata ning wong sing mangani mata ning wong bayi manuk ni kerajaan lamun sekin martine kerajaan Mesir tak kerajaan Majapahit tak kerajaan apa ibarate geger anak manuk Garuda jenok nyocot di mata ni wong. Mata ni wong kudu totoli jenok. Siji-siji totol dari wong. Geger. Nah ceritanya ni kono sayang barat. Jare raja siapa-siapa sing bisa maten ni manuk Garuda sing nyotoli mata ni wong nyocot di mata ni wong baik. Mengkotak angkat jadi mantu dalem. Lan di pasrai kerajaan diangkat dadi mantune raja ning kono asan kelawan usen memang bocah liber pengertine liber wawanine dadi dereke melu sayembara daftaraken diri melu sayembara matine manuk sing jahat mau matine manuk sing notoli matai kabayi. Selang kasih ngampuk ku jenok. Senampu siji-siji jenok ditotolane ku matane ku dikabel. Ada sing kena mata kiwe ni, ada sing kena mata tengene. Kini ku jenok sena mantri apa, bupati apa, panglima apa. Kabel selang kasih bisa nangkep jenok, langsung bisa matin. Majune asan kelawan usen jenok. Terus dipanah baju jenok. Ya, terus liung, gedubrang, jenok sampai sealun-alun, saking gede nih manuk, jenok. Ya, aku nami gede, mi. Ya, rani ga wong dongeng, ya bisa bae wong dongeng. Tak, laut, tasa langit. Cerita nining kono, jenok, terus dibedel, jenok, tengah si manuk, Garuda, amang. Bareng dibedel, masih butuh mata nih wongku, jenok. Pirang-pirang beli etusan maning beli ewan maning jutaan. Ceritanya gage dirawut dijukuti maning bayi. Oleh sing wedele manuk lu jenok dijukuti maning. Dipasangakan maning jenok matane. Dadi wong sing matane lang. Sing ilang kabe dipasang siji bisa melaku. Sing matane ilang siji dipasang. Ana sing coplok tangannya coplok kiwene dipasang maning jenok dadi melek maning wong kabe. Ya yaran nika dongeng sih nok. Dadu pada berage wong negara kun ku jenok beli kejagan-jagan dadu dipangka-pangka dipunggu-punggu usen ku artinya. Di rame-rame diseneng-seneng nih bongsa negara kun. Sampai rajane dewek melu ngangkat-ngangkat melu. Nyeneng-nyeneng melu bunga-bunga bayi ceritane nih kono ku je. Raja kudu anak wadon ayuh di kejagan-jagan ayune jenok lagi sakit pirang-pirang dukun pirang-pirang dokter orang anak sing mandi orang oli tambah penyakit tambah nemen bye-bye mana misi sakit bumi anaknya raja wadon masih gadis jenok. Tadi ya mengkonon maning artin lamun bisa nambah nih anaknya kita jare raja. Oh tak, aku udah dimantu, tak pasrai kerajaan ditambah nih, ari mau terus bajen ditambah nih karo waktu mau kadikum jenok waktu nih terus dinum lah terus jrenggol waras. Waktu sing buta, sing jerowet tangi buta gak mau ngalas kanok. Tinggi jenok aduh pestane sewaya-waya rame ceritane di kono kepuku mantu si Hasan dadi raja
kusene dadi penglima tertinggi. Lah telingan ini ibune si Daweng, aduh je Kang Hasan, sampean ku kelingan beli yen duwe wong tua ning kampung. Ceritane jenok si Hasan ku kelingan. Je iya, kita jeneng kene dadi raja, disembah-sembah wong pirang-pirang. Mbok kita kaje mak Daweng kaurip ta mati jeneng kampung teh. Dadi ning kono permisi jenok ning bupati ya pasangan melamun sandiwara. Atene pati-pati kabeh. Lan permisi ning rabine, ning anake raja kunok mau. Sekil si raja aja kaget. Senajan priben baik kita arpanmu miliki wong tua ning kampung sebab kita ngerasa dia wong tua. Mati taurit masih tak beli waras tak beli kita banget pengen ketemu lek karo wong tua. Manda senenge manda bunga. Rabine si Hasan, ya mangga jeraka pasangnya murah. Oh, ya anakan raja. Raka siapa? Raka ku ya kakang jadi. Ceritanya zaman bengen ku jajaran ku anak lare no. Jaran ku zaman bengen man. Jaran ku bisa ngomong jenok anak lare. Jaran sambarani jaran. Ceritanya ning kono Hasan kelawan Husin numpak jaran sambarani langsung menuju ning kampung mau sengaja arpan boyong mbok Daweng singana ning kampung sing umah kaya gubuk bonteng kan. Geger wong kampung kun geger anak jaran bisa mabur aja mengkampung kampung. Ay, dari kita kini dongengi wong turu. Tir, tirah, tat, tate, eh, lepas gocok. Ya, ya wis gacak kita agak turu ah. Segampang kau sejen waktu ditutugakan ah. Ngaplik-ngaplik sing mau udah di pada mati ini bocah itu. Enak bakal binyik sama orang tua aku ya cak. Turu gak cak kita nega arif.